kondo jroning bebrayan kebak ing panggodo bebasan awan cipang tanpa perbetan gedut kang rinoso Teguh sugih midhangetaken Mas Tarto, Mas Kasno, Trip Permania, Mas Diyarto PJM, Mas Danang, Mas Margum monggo pinarak mlebet. Mas Eko mari kumis Pak Isari ajroning bebrayan kebak ing panggung luar biasa. Menika wonten ing Maluku, menika wonten Kapolda, menika Mas Sarip menika nembe tugas jaga niki sami live streaming. Yo. Tak suwu
Oke. Pakde Mbak Di jan njaluk lagu wis wah jan lho. Mas Mali,
Sugeng midhangetaken sedulur-dulur BJM Joget Mania keluarga besar wonten Mojogedang lan salam rumpuk Banjarsari wonten ing Pendem. Wonten James. Kali Oke wonten ing Argayasa wonten ing Gondang Jatirejo Mas Munir. Masuk yen lewat aku kelinge bukae bukae biyen golaran wewe wewe dan jaga apa tulisan warna pesan dari sepawan sendiri juga ngasaran pilihai tak doa ono bisa yo ngrungokke. Iki Mas Tri ning Kaliwuluh yo. Wo, ya ya Mas Maling, Mas Tri sugeng midhangetaken Pak DKO. Oke. Okay. Mas Tri. Mantane sinden. Dilit engkas. Oke. Cedetan sajroning ati. Dulur-dulur Terima kasih.
Mas Slamet, bincang nek kundur wonten Sragen ya dolan ngene Pak D ya oke. Arep bleke mentok. Ah tak bleke mentok. Ya. Naliko ni. Rai galuke. Jarno, wonten ing botok sugih oh, medhang ngeten. Maluku iki. Oh, Polda. Bertugas sambil berjoget. Ya ora apa-apa. Tambah ngantuk ya, Mas. Iya, Mas Arif. Oke. Naliko Mas Slamet, kabeh menawa sampun baturake. Nggih,
srana satala raa mara aku ngerti mereka ini janji-janjimu. Terima kasih Mas Tambleng. Ooh.
Security Mania. Tugas Mas Yanto. Security Edanan. Bisa?
dadi wong lanang. Ora apa anggonku tresno. Masih ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati tatu ora bisa ditambah. Mas Dogon aku tresno umpar nafsu ning asmara alah lali aku nyadik wanita liyo yo wis miliyo karena aku opo wis miliyo dadi bojoku opo bojone bola kali mung gawe rasa. Rapi son jogo milinya aku apa dewe wes milinya kasi bojoku apa bojone bola bali mong kawe gelane rasa rapi son jogo lali jadine lali janji nih ini marang keluarga bici kiwi maning ayam tantra pangan sakurin nawangi lali janji nih bola lali janji nih sokawe lari ngati yo dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rembalesi lali janjine kandane alesane mangkelake asik sapa wong sing ora gelo katung dandan bere wis teko ae rong pupuh rong pupuh janjane kemas ning endi kiladatmu sajak yumiyani oe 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 atiku sunang kuwi kencet karo wanita liya yo udah laras dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mang. Ayo Mas Yanto nganti lincir rene ono kene aku nunggu kowe tak SMS balesi yen tak ngombe Mas Tamplek
kandane alesane mangkel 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 ake sapa wong sing ora gelo ditunggu tunggu abere randang teko oh wis teko wis teko wis teko wis arep entek kuwi wis arep entek entek to yo jan-jane kang mas ning endi Bapak Ibu sekalian, mekaten semanten luwih sakadang saking Muda Laras BAB fokus anggen calon ibu dhateng panjenengan semanten kira langkungipun nyuwun pangapunten menjang-enjang dipun lajengaken malih kata matampeng nggih matur nuwun badhe-badhe Mas Anjar, Mas Anto terima kasih. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.